kinan nufusa angin tetapi ne diri iku mungko dadun tertarik lahu maring wahem atama kelan nyempurnake min ingkiyadiha saking nyawisake mengkono lah adat ilal akli maring akal. Ingeten nggih. Tidak ada perkara yang menuntun kita, yang lebih menuntun menarik kita. Tidak ada sesuatu yang lebih menarik terhadap diri kita yang melebihi hayalan. Hayalan ya. Hayal, kuwi ndek hayalan ta? Hayalan duwe. Nggih. Hayalan karo niat iki meh padha apa beda? Mirip ya. Mirip. Kowe lek ndek hayalanmu apa? Ya wis mesti simpen dhewe-dhewe, ngayal pengen sugih, ngayal pengen jabatane dhuwur, ngayal pengen dadi kiai, ngayal pengen dadi napa? Menteri, wis ngoten niku. Ngayal tok. Lah itu kan ngeten nggih, hayalan Anda itu yang menuntun Anda terhadap sesuatu. Itu ibaratnya kadang ya motivasi. Kowe nek ora ndek hayalan tidak punya cita-cita ya hayalan cita-citane jane asline padha to. Gur sampean niku di napa ibaratnya diapusi dek sekolah. Asline niku hayalan dengan bahasane ketok positif dijenengke cita-cita. Ya cita-cita. Asline lah hayalanmu to. Iya. Iya ra. Mulane sak cilik-cilik kuwi besok pengen dadi apa, Nduk? Dokter, pengen dadi apa? Pengen dadi menteri kan ngoten to? Pengen dadi apa? Pengen dadi pengusaha. Itu satu bentuk hayalan. Lah dengan hayalan tersebut atau yang namakan cita-cita ya apike cita-cita nih ya sing positif ya kayane. Itu menuntun diri kita menuju hal tersebut. Mulanya terus perbuatanmu dari sisi pertama niku yang kamu kerjakan itu perkara yang mengarah kepada hal tersebut. Nek cah cilik mau pengen dadi dokter ya dolanane masalah kaya napa ge ngobati pasien ngoten ae. Engko nek cah cilik pengen dadi tentara ya senengane dolanan bedil-bedilan ya ra. Wis ngono kuwi. Nek hayalane pengen dadi pendekar ya dolanane pedang. Wah, saya dadi maling seneng nganggo klambi lorek ngene. Klaco wis. Ya Allah, ya Allah. Nggih, ngoten. Wis padha yang pengen dadi kiai mesti senengane ya terus dituti napa wong tuwae dienggone serban, dienggone jubah. Itu hayalan. Lah hayalan niku sing nuntun awake dhewe tidak ada sesuatu yang lebih hebat yang menuntun kita melebihi daripada hayalan. Plane saniki ngeten nggih. Hayalan itu atau cita-cita itu kan perlu adanya yang namanya niat. Ngeten. Iya niat ora? Niat, pertama niat niat ingsun. Lah terus dengan niat itu kita mengarah ke situ. Memijak pertama terus berjalan ke arah itu. Ya mbok lakoni mungkin dari pertama nek kowe pengen dadi dokter, dadi tentara ya sekolah sik TK, SD, SMP, SMA, kejurusan kowe dadi tentara apa dokter dan sebagainya. Itu padha nek sing nggon agama ya ibarate mondok, engko nek dasaran TPQ, terus pesantren, ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, terus apa ibaratnya ma'had ali. Wis ngoten nggih, terus daurah dan lain sebagainya. Nek iso malah yang luar negeri, LC, nyatur mau to yang Yaman, nak ngoten to. Wis pokoke ngoten niku hayalan. Lah sakniki ngeten. Antara bentuk hayalan dengan cita-cita kita kan mek padha. Lah sekarang sak gede-gedene cita-citamu, sak gede-gedene khayalanmu niku mengke sing berlaku napa? Yang berlaku tetap kudratullah, qahrullah. Ketetapane Gusti Allah yang berlaku pada diri kita. Jadi sak gedene sejomu kaya apa? Niku mengke tetap yang menentukan adalah ketetapane Gusti Allah. Sehingga sampean saniki dadine kaya ngene ya mbok dadi apa aku ora ndunung ya to. Niku sampean jane jaman biyen iki ya ndek hayalan ya ora. Ndek cita-cita. Ning arek jujur ya isin ya. Mosok tampange ngono saiki ben hayalane pengen jadi dokter. Oh, wis tak kadoang gitu. Hayalan kita itu ben punya. Nah pas SMP SMA niku digeladi bener, Pak. Tapi saniki sampean ketika Allah sudah terapkan di umur 40 ke sana sudah Allah SWT terapkan, des kowe dadi ning ngene. Sampean menyerah to, arep menggawe hayalanmu ya rak. Menyerah to. Nyerah.
Ya nganeng sing ayalane niku pengin wah dadi bojoku wayu yang ngoten. Jebule kedisian sing liyane saiki wis menyerah. Paling aku nanti jandamu ngono tak ta? Ya mbok menawa to yang guran? Mbok menawa. Ya ora kelakon ya wis menyerah. Tetap yang berlaku itu adalah qahrullah. Maka di atasnya daripada hayalan kita, niat kita itu ada ketetapane Gusti Allah. Enes ketetapane Gusti Allah ya wis kamu menyerah. Sebesar apapun sejamu wis ora iso ngalahke takdir. Ngoten nggih mulane dingendikane sawabikul hamami la ya napa la yasbiku asarul aqdar. Dadi gedene sejamu kuwi ora iso nggo membongkar ataupun menerobos benteng takdir. Ya wis. Lah terus ngopo kok sampean niku apa sampean terus nglokro? Lah nek sampean lah sing ngono wis pancen putusane pangeran saiki wis ora usah duwe cita-cita wae. Lah sampean niku modele kok ngono to. Terus putus terus dadine klumprung ra gelem nyambut gawe dadi pengangguran. Ya malah tambah kacau. Makanya ngeten nggih, wong niku ora ndek cita-cita, ora ndek hayalan ku ya elek. Ning nek dhek niku yakin karo hayalane, karo cita-citane ya rung mesti. Mergane sing berlaku tetap kudratullah. Lah terus ngopo kok sampean dadak niat bareng? Ngopo kok sampean dadak ibaratnya bercita-cita bareng? Disiasati. Aku ngeten iki Gusti. Kula nggadahi hayalan untuk menuju perkara yang terbaik. Aku yakin Pak, nek sampean niku wis wong ibarate apik ngene lah ya. Aku yakin hayalanmu ki mesti sing apik ya, Bang. Ya ora. Ya ora mungkin ngeres-ngeres kan ora mungkin ya. Ya kecuali aku mbuh ning atimu dhewe-dhewe, nek sing ngeres-ngeres aku ya ora ngerti ya toh. Tapi saya yakin ketika Anda itu sudah kenal yang namanya din agama syariat itu mungkin ada hayalan kita pun tetap inginnya baik. Umpama nih sampean umpama hayalane dipengin bojo loro ngono to. Niku ora kur sekedar melampiaskan nafsu. Wah, ibaratnya aku ingin memperbanyak umat Rasulullah gayane. Nomor loro akeh nulung rondo, mosok ibarat ya gayamu ngono ya to. Ya, sesembuh padahal ngono kuwi. Itu hayalan kita. Hayalan nggih. Lah kenapa harus ada niat? Ya kita siasati. Teng Gusti Allah ngopo kok kowe kudu niat padahal sing berlaku kuwi tetep ketentuanku. Nek sampean terpaksa niat ataupun berhayal atau bercita-cita, niku yakinno bahwasanya nek niat kuwi dawuhe Gusti Allah. Ndek tujuan apik kuwi ya dawuhe Gusti Allah. Ngapa jeng kowe kok dadak ibarate niat barang kok dadak ibarate napa ndek cita-cita barang nggih dawuh jenengan Gusti. Mergane napa wong niku kudu duwe niat apik. Paham to? Dadi ora rumangsa kaya awakmu. Dadi sampean iki hayalan ya hayalan, niat ya niat. Ya, cita-cita ya cita-cita monggo. Ning sampean yakin ketetapan saka Gusti Allah ya tetep mbok lakoni, prosese mbok jalani. Lah ngopo kok mbok jalani barang dawuhe jeneng. Nah, wong kudu duweni niat. Ya, sehingga Anda niat punya hayalan bukan semata-mata muncul dari diri Anda, tapi atas dasar dawuhe Gusti Allah. Sehingga dengan cita-cita, dengan hayalan dan niat kita menunjukkan napa menunjukkan kesempurnaan penghambaan kita kepada Allah. Edang ya. Cita-cita monggo ngayalo. Mulane terus Kanjeng Nabi ngendika ngeten nggih, wa idza tamanaita fa'siril amaniya. Nek kowe duwe napa angen-angen de cita napa niku? Terpaksa kudu duwe cita-cita, duwe angen-angen, maka perbanyaklah cita-cita yang baik. Itu ngayal masa ora oleh. Ning sing apik. Yo ngayal dadi menteri. Ngayal. Berimajinasi. Nggih. Sopo nek. Wes hayalane kuwi ngeres. Nggih, pun niku riyen nggih. Nggih, insyaallah segala sesuatu entah niku amalia ataupun niat kita, angan-angan kita, segalanya kita isbatkan namung Gusti Allah SWT yang berbuat awake dhewe nang ndhuhuru mahali fi alih. Panggonan pertelane
perbuatane Allah Subhanahu wa taala. Sisi kepasrahan kita kepada Allah harus tetap kita utamakan. Di samping sisi segala bentuk yang ada dari kita isbatkan bahwasanya untuk menyempurnakan pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhiri dengan alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.